Kebarmatul, saudari pun bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Mugi sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas. Maha Asih nuningi Allah Subhanahu wa taala. Tetep langgeng kajiwa kasarira wonten ngarsa panjenengan sedaya kula waratin sagung dumadi. Nuwun nuwun kula nuwun. Kunjuk wonten ngasanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh. Linangkung pangageng pangarsa agami suci rinaso. Dumateng panjenenganipun Bobo, Koordinator Kebudayaan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang. Nuningi panjenenganipun Bobo Mantep SPD MPD. Dumateng ingkang tuhu kinurmatan. Nuningi kidalang kigading paukir sarjana seni. Ki Gadang Pawukir SMKI, Ki Gadang Prasetyo, ugi mboten kekilapan dalang alit nuninggi Ki Dananjaya, Porowiyogo Pangrawit Waranggono Wiroswara ingkang satuhu bagyo mulyo. Kadang susus nopan demen ringgit purwo ingkang tuhu minulyo ing budi. Purwakan ing atur pangelembun wiyah budi syukur. Mohong kuncu wonteng arsanipun Gusti ingkang mau kawoso. Ingkang sampun kepareng babar nugroho kuncu wonten ngarso panjenengan suwelan kula. Satemah wonten ing dalu menika panjenengan suwelan kula saged nyawiji wonten ing papan menika kanthi winengku ing suka tuwin basuki. Ugi sesarengan wonten ing dalu menika ingkang nyawiji lumantar live streaming Dinas Kominfo Kabupaten Magelang. So nyawiji lumantar Radio Gemilang 96,8 FM jendela musik dan informasi kanti manggi rahayu. Sholat sholat mugi katulan ketetepaken wonten ngarsanipun panutan panjenengan kula ingkang rasa agami Islam nuninggi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kateng sedaya ingkang satuhu minulya ing budi wonten ing dalu menika nyarengi titik surya kalih dasa Agustus warsa kalih ewu kalih dasa kalih. Badhe kabiwaraken pagelaran ringgit purwa minangka kagem mangayubagya dinten kamardikan ingkang kaping 77 Republik Indonesia warsa 2022. Ingkang badhe katindakaken wonten ing dalem menika nuninggi pagelaran ringgit purwa ingkang samangke badhe mendhet lampahan Bima Kopek. Ingkang badhe katindakaken Ki Gadang Paukir ugi Ki Gadang Prasetyo. Setunggal malih dalang alit nenggi Dananjaya. Pagelaran purwa wonten ing dalu menika mratandhani bilih pemerintah Kabupaten Magelang saestu nggadahi kawigatosan ingkang ageng kalian budaya nuswantara mriginipun ringgit purwa minangka kagem sarana ngrembakaken dalang-dalang kaniman ingkang tasih alit tasih timur saged gladhen satemah ringgit purwa tambah lestari
ngrembaka wonten ing bumi Nuswantara. Ugi samangke dalang-dalang saged sinau wonten ing sanggar pedalangan ing panuwun kanthi mekaten ringgit purwa saya dangu saya ngrembaka. Iwontene pagelaran ringgit purwa menika saged kasembadan awit makarya sesarengan Dimas Dinas Kominfo Kabupaten Magelang. Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang ugi saking Radio Gemilang FM ingkang dipun sengkuyung saking Dapros Audio Sound System. Pramilo sumangga pagelaran inggih tur wonten ing dalem menika sesarengan dipun adani kanthi manungku pujo sesarengan ingkang ngrasakake mislam kula dherekaken maos basmalah. Iwon dinengkang kagungan kapitadosan sanes nut agami agemang soang-soang. Wawasan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Awis sedaya wiyaga waranggono sampun sawega ing gati kepareng pasar panampi ringgit purwa. Inggal-inggal kiwala katindaken saking panjenenganipun Bapak Koordinator Kebudayaan Kabupaten Magelang nuningi panjenenganipun Bapak Mantep SPD MPD. Ingkang kepareng nampi nuningi Ki Gading Pawukir. Teman-teman yang pun Bapak Mantep katuraken bungi panuwun. Ringgit purwa wonten ing dalem menika kadiyaken saking sanggar seni wira budaya. Pramila sumangga dumateng sangya para pandemen ringgit purwa. Sesarengan midhangetaken ugi mriksani wonten ing dalem menika kanthi mardi kaning nala. Suwe kalepatan mugi diagung ing pangaksama wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.
jelang niro sang Narpati narebek srimpi bedhaya kayek sagung para putri kaning kondo aningkih pun dito ingin kaya di doso purwo eko marang sawi jadi luwe doso 10 purwo marang wiwitan senadian katah titaing dewa ingkang sinongo ing pratiwi kinasongan ing akoso kinapit ing samudora cak sami anggono raras nang datang kadio ingkang ginupit ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring kasatrian Madukara sayekti kasatrian Madukara paranganing negari Ngamarta ingkang duk rumuhun den lenggai Jim Dananjaya nalikane para pendo babat Wanawarta satemah Prabu Jim Yudhistira teluk mring Pandhawa. Apantes kinarya pambukane kondo saratri mangke awit ngupaya negari satus tan antuk kalih nadyan sewutan jangkep sadosa. Sayekti kasatriyan Madukara watara triyojana jembaring wewengkon winatesan kasatriyan sawujajar miwah bumi retawu. Wawentan wanguning wiworo rinenggo sarwa asri kacih nolamun wiknya ingkeng yasa wisma puraya Madukara winangun joglo pinayu sirep galing kestuba saka guru reksa jati wasesa den ukir lunging gadung rumambat manghayat minggah cinakep ukup sloka menur pineto sekar trate kang nedeng megar umpak geng siloku maloso pinate akik wangun gambar peksi jiwa-jiwa jerambah jeju binan silokartiko dinalasah silokoco naratas prapteng talun dagan silam kresno tatanane tinoto miring tinundo tundolir kecandi palatran jembar kinembong pepasren sesekaran nenggih kembang bakung tinunu pinggiring beji sekar trate kumambang madyaning blumbang melati menur tuwin mawar jajar uruting banon sekare abiyur kadya winunci-runci luhuring pendapi wonten tejo wangko hangenguwung kekunge nawung wilis arebut probo kelawan soroting bag pratongo pati punika sung sasmito lamun ingkang mangasrama wonten ing kasatriyan Madukara yekti satriya trahing wirata radya ingkang kinacek sagung adasih tuhu mustikaning titah lah sinten to wae ingkang hangrenggane kasatriyan Madukara wenang sinebut dosa namaniro sayekti ingkang kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Wijanarka Permadi Pamade Suparto Indra Tanaya Pamadya Setya Margana Palguna Pandusiwi Pritasuta Gudakesa Dananjaya Kumbang Ali-ali Kiritin Jisnu Wibatsuh Anaga ya Sang Maha Bau Pramila kekasih Raden Janaka tuhu satra ingkang mumpuni ing saneskara temah wenang sinebut toh
jalining jagat. Pamadya wong kuwerti panengeng Pandhawa, Suparto sekti titising jin, Suparto ing Wanamarta. Setya margono tuhu satra ingkang teguh ngugemi pangandika, Palguna krana lahirira nyarengi mangsa Palguna. Indra Taraya sayekti satra linangkung ingkang pinundhut putra dening Bathara Indra. Dananjaya satra ingkang demen dedana Pandhu putra atmajane Prabu Pandhu. Jisnu punika pangejawantahe Sang Hyang Wisnu ingkang binelah dadi Kresna lan Arjuna. Wibatsuh ya kiritin labet wenang hangratoni widodari sekedhi kurang sawiji. Moho bau mengkuwerdi satrio guntur teteki. Dasar satrio bagus warnane apeng awak banyu guwaya tejo. Dedeke anggring-ring sungsang sudibyo ing ayudo bangkit manjing ajur-ajer mancolo putro mancolo putri. Tautate sinarayeng jawoto narabasing mengsah turto luhur budine. Utomo lelabuane bebasan agal tan kena dinulu lembut tan kena jinumput. Rena tetulung ing kesangsayan dateng angrawat ngorbanaken sarirane mrih karaharjaning jagat. Kaloka kekuwunge kawentar karaharjane kasatriyan Madukara krana kaperbawan katresnaning Sang Arjuna mring sagung kawulane ingkang dinengkuh rinangkul rinipta titaning kulawangsa. Sesantine sesanggem ingembat sami samat sinamadan sengkut sampat sawego hangudi misuring kasadran Madukara. Ururi sajuga sanga bagus pamadya kepareng lenggah ing madyaning pendapi kaadhep ingkang garwa kinasih nenggih kusumaning ayu Dewi Wara Sembadra. Kawimbo semseming raos Sri Sang Arjuna dene garwa putri Banon Cinawi ingkang wis gerbini handungkap Sapta Candra. Parandene ing mangke Sang Pamadya maksih wonten gegembulaning raos krana pamintaning Sang Kusuma Dewi Denira nyidam kawuran. Marwa giya ngrawuhaken ingkang raka nata ngamarta Prabu Puntadewa Nata Ndarawati miwah ingkang raka Nata Mandura Prabu Baladewa. Rewu sing samekta mangkono sangat bagus keparing inggalih arsa rukming daya. Para nayaka Madukara dupi uninga giya ngangsek pasebane. Kanca ayu ngangsek maju ngangsek jajari jalek jalek jalek. Thank you.
Sri Tinon ing pasewakan Busana sutra kang maneka warna Puspiteng Hutyono Myang Panjrasarwa Rukma Renggeng Kang Manik Noro Wata Angana Obro Prabanyo Sumirat Kenyaring Joliwaran Lir Kilat Jisiring Dadut Wimbuh Kekondo Mrek minging katyuping maruta manda separan mangambar kungas ngebegi madyaning pasewakan tandyo ong koko prabu punto Rawuh paduka keparenga ingkang rai ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu kadangipun Kakang Yai Janaka banget panarimaning pun Kakang Yai ndadekke bombong penggalian pun Kakang ora liwat astutine pun Kakang tumanduka marang sira yayi nuwun kapundhing mestaka paring pangestunipun Koko Prabu mugi dadosna jimat paribih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura rawuh paduka keparenga ingkang rai ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk Koko Prabu Ndarawati saha Koko Prabu Mandura ngiwang sukma mangadili nuwih jagat dewa patara yo yai banget tak tampa ndadekke bombong penggalipun Kakang pengestunipun Kakang wae kaki tampan ana yai yai Arjuna tak tampa yai pengestunipun Kakang tampan ana Pujo beratani pun Kakang tumrapo marang Yai Arjuna. Nuwun dahat kapundi Koko Prabu. Rawi pun Koko Prabu tetigo persasat Jawata tetigo pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi.
Jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepajaring manah kula. Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padanging swasana kasatriyan Madukara Kaka Prabu. Kaya lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu. Muga rawuhe Kakang Prabu Puntadewa, Kakang Prabu Kresna lan Kaka Prabu Baladewa mahani katentreman. Yayi pun Kakang melu bombong dene ora suwe manesra bakal momong putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yayi Wara Sembadra. Sawijining kabungan gedhe dene si Adi Pinrejaya dening Hyang Agung minangka lestarining tumuwuh Yayi. Duh adiku di adiku. Syukur mangya bagya sekethi jumurung ora ngilangake kekudangan ing swarga Rama Prabu Basudewa. Ya mung emane Kanjeng Rawa Prabu wis ora nguningani nanging Yayi. Ya bakal wiyose putramu. Mangkono persasat bisa anyembuh kaswargane Kanjeng Yayi Prabu Basudewa. Pun Kakang melubungah ya Yayi. Ya Yayi. Semurugo pun Kakang Mandura gedhe pangarep-arepipun Kakang. Wiwit dauping Si Adi nalika semana sira indak pondhok Bratajaya ing tangan tengen permadi tangan kiwa. Mubeng ana alun-alun Durawati kanthi pangebang-ebang besok enggal darbe turun ingkang Sembada junjung darah Mandura. Mula bareng pun Kakang mireng pawarto yen to diajeng Sembadra bakal babaran banjur sumengko pratane pun Kakang Yayi. Inggih Kawa Prabu. Saestu ngaturaken gunging panuwun keng tanpa upami. Iya Kaka Prabu, muga dawuhmu bisa anatesi. Ya mung ngene ya Arjuna. Marmane pun Kakang iki daya-daya prapta. Kana kodeng sotaning galih ora lila muhung aturira Yayi Arjuna nalika semana. Ya iku pamintane garwanira ingkang ngidam kawuran. Samongso tumapak ing upacara Sabta Candra kandhutane Yayi Bratajaya. Kepengin siniraman dening Yayi Panenggak ya Werkudara. Mongko kaya kang ngusira sumurupi Dimas. Arya Sena kalenggan iki mentar saka praja wis watara samadya warsa. Mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane Yayi. Duh Kaka Prabu, inggih perkawis menika ingkang dadosaken jibek bebeking manah kula. Mindranipun Kang Mas Bratasena ingkang persasat pepes ing pengajeng-ajeng. Arjuna, jumbuh kelawan kahanan iki Yayi. Sira Yayi ingsun pundhut bisa legawa sabar narima ngadepi kabeh lakon ingkang sinandang iki Yayi. Inggih Kaka Prabu Durawati, kula nyuwun dawuh. Janaka panjaluke Wara Sembadra ingkang mangkono mau ayo nganti ngrerebeti rasamu lho Di. Gedene nuwuhake durgamaning tiyasira Yayi. Merga saka pangrasanipun Kakang panjaluk kang aneh-aneh tumrap kang lagi wewek waja iku tuwuh saka mugane dijabang ingkang kinandhut. Merga ngene yuswane jejabang ingkang onong guo karbo wis ngancik Sabta Candra mono kena diarani sungsang bawono balik ingkang wardine wis sawego sangkep bakal weruh padang hawa. Mongko sejatine lamun nganti ana lakon kadadian jabang lair ing umur pitung Candra iku kena diarani bayi tuwa ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah Yayi.
kaluhuran pengendikanipun Paduka Prabu. Mekaten pangajap kula nanging lajeng kados pundi dene Wara Sembadra puguh kedah siniraman dening Kang Mas Bratasena. Ko Prabu Mandura, biayi. Kados pundi guh partikelipun pun kakang uga matuk karo panemu Yai Kresna. Gerbini jangkep pitung sasi kuwi sawe go sangkep wis tingkep tegese wis titilan jangkep. Nanging saka pangrasane pun kakang rehne nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul prayogane nggone nyirami Sembadra disuli wae. Yai Punto apa Yai Kresna apa pun kakang wae. Koko Prabu, sing gedhe pangapuramu yen tunggone nyirami aku kudu disuli, aku ora bisa nglakoni. Lho. Sebab apa? Lan dasarmu piye? Kakang, sadurunge aku matur nanging aja nganti salah ing panampa. Awit nalika semono aku meminta marang sih ing Iwang Agung kanthi nglakoni semedi. Jroning alam hening mau gawang-gawang katon sumunar cayane Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Ya wiwit dina iku ora ana ingkang tak impi tak idam-idamake nggonku ngandhut pitung sasi iki kejaba amung siniraman dening Raden Bratasena jagat dewa Bathara. Yen ngono apa bener yen to murcane Dimas Bratasena iki ana sambung rapete karo sasmitan Iwang Agung kang tinampa Sembadra. Jarawa. Apa siah dhewe sembudidaya mindrane sena. Koko Prabu, estunipun kula sampun utusan Kakang Semar supados ngupadi jengkaripun Kakang Mas Bratasena. Nanging ngantos ingga wekdal mangke dereng wonten pawartosipun krono Kakang Semar malah ugi derewang sul Koko Prabu. Senadyan pun punto ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu weladalah. Yai Kresna wi mongko upomo perkara yai yen nganti yai sina ora enggal kundur banjur kepi lakone adimu sakloro niki Kresna. Koko Prabu mbok sing sareh to Koko Prabu. Panjenenganmu kok sampun sepuh. Mono nesu-nesu tambah tuwa. Walah malah ngunekke ala. Yai Bratasena menika satriyaning negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang aurat inggih menika rumeksa rahayuning nungsa bangsa lan nagari. Minggahipun dateng katentremaning bawana makar tining satra ingkang tansah angadepi dateng owah gingsiring kawontenan kala wau. Saged Sembadra menawi tansah angulir budi angudi undhak ing seserepan anggayuh wuwu ing kawruh. Lelampahanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer. Rikala Yai Sina ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra sinten ingkang andugi. Bilih lelampahanipun menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampunan sangkan paraning dumadi saking marbuting rat inggih Sang Dewa Ruci Pramila. Tresna supados sakwetahipun bilih makartinipun Dimas Aryasena nilar praja ingkang tanpa pepoyan kala wau Koko Prabu. Tartemtu wonten sambet rapetipun kalian kawontenan bawana sak boten-botenipun Yai Sina gadah gegebengan lan gegayuhan ingkang sinandi. Pramila Koko Prabu, kula lan paduka menika nawung wenang meminta mugi timbulipun Yai Werkudara ing benjang saged anjalari jayaning rat pramudita Prabu. Sidhem jroning pasewakan
Wadyogung tanpa sabawa. Ong kaprabawan dening Sang Narendra Tama mangu mangu nenging leru sing duka cipta bar budi mandono raras bar budi mandono raras sekepiar kataliko wau kathah-kathah pangendikanipun ingkang Raka Tetiga Nata ing Ngamarta Nata Ndarawati miwah Nata Mandura akarya lejaring penggalih Sang Pamadya Raden Harjuna nanging caritane ing mriku anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong aganten wardu wong akecoh nginango durung abang idwa dereng manjing ing pertala kesaru geger pasi banjawi wonten sawening nalindro ingkeng tanah sabrang parang miyak sagung perenging sumewo dadosaken horoging pasewakan he konco piak ono dayo konco piak ono dayo ono dayo ono dayo Jraingkang puspitorum kasiliring samirono amri ong sekar gadung kongas gandanyo hing maweh raras renaning driya ong ong mengkirumiyin kisana
ingkang nembe rawuh sak dereng lan sak sampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan Kisanak duh Koko Prabu kula pun timbali kok mboten sumaur bila piye to ki ora sumbut tandang kridane le jejogetan kok bila budheki Koko Prabu tulung dipun jawelaken kuwi ngopo wi ratu ngopo wi ratu ratu wi ngopo dipun timbali Yayi Janaka menika mboten wangsulan bila setan kene heh waduh wah ha ha ha, ha. Nunamit pasang kaliman tabe sinebet noingilo duni dumaweng tawang toang nggih Raden inggih awit mundi pengestunipun Raden lulus Raharjo piswan kula mboten manggih alangan setunggal menopo kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Raden inggih kula tampi nanging dawa sami-sami lajeng keparenga nyun prisa mboten kok ateges tambuh nyatanipun inggih dereng nate wanuh yen nitik saking ageman paduka menika jejering Nalindra lajeng Nalindra saking negari pundi lan jejuluk paduka menika sinten lho nggih derek gladi wanuh ngulang tepang kula menika wiking saking negari Parangrejeng dene ingkang sudi amestani dateng kula kula pun Prabu Gluduk ketiga wilah jeneng ora lumrah iki piye wah edian-edian saja iki kurang jeneng mboten kok kurang jeneng sak menika sampun limrah ing ngatasé ketiga kok tesih wonten Gluduk mawon lah dadi wong tuwa kula terinspirasi saking niki wah buasamu Yun Priso, menapa kula menika sowan wonten kasatriyan Madukara lan paduka menika Raden Harjuna. Ceket mboten jangkep kalih tiga inggih kula pun Harjuna. Walah dalah. Yen ngaten mboten ketrang so anggen kula sowan. Wah. Pun pas kalian Google Map Sherlock. Wah. Lah, lajeng wanita ingkang lenggah ngajengan menika sinten Raden? Menika tetimbahan kula pun Wara Sembadra. Lah dalah, keng garwa to? Inggih, piyep-piyep. Piyep-piyep. Ayune persasat mantasaning widodari. Kula mun kepencut niki. Wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuk ing rikma. Mboten wonten getek cacate jian beyoh basane kaya mburi niki beyoh sak jlek jumblek kula nggih nembe saking sumerep wanita kok ayune nganti kliwat tukur wah nguati mobal mabul ya omongan kula wah panggenan kula menika nggih kathah wanita ning mboten wonten sing padha niki nggih ning kula niku ayu ning mrongos wah kathah bodine wah ning wah keriting ora dadi masalah bus mboten dados masalah ra yo aku ngragas pul pula tipe ngragas wonten malih ingkang pakulitanipun kuning semu giring rupane ayu ning bareng guyu gusine biru ora ana sing guyu tak guyu dhewe nanging nuwun sewu padharanipun menika king menapa Raden kok abuh wah sajake iki kualat karo manuk iki menika nembe wewek waja cangkep pitung candra wala gerbini to meteng to layak to layak wah
kok ayune wah beyok-beyok. Inggih, lajeng esmu semengko pengawak bojro wonten wigato sing karso menapa Sang Prabu Dewaratmuka. Inggih. Bilih sampun keparenga matur. Nanging sak derengipun keparenga ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel Ron kalopo apuranto mbok bilih wonten lepat atur kula mangke. Inggih kasirnakno raos wigih ringo-ringo. Inggih. Wale-wale menapa Raden? Sowan kula menika sejatosipun namung dapur kautus kalian Ratu Semban kula saking negari Tanjunganom Prabu Angka Wijaya. Mengkiriin paduka menika jejering Nalindra kok tasih dipun utus. Menapa paduka menika Nalindra tetelukan? Sanes. Kula menika sanes Nalindra tetelukan. Inggih namung kala mangsanipun asok bulu bekti lan glondong pengareng-areng menika sami mawon. Paduka badhe ngendika Ratu Telukan sajakipun namung lingsem. Inggih pancen kula menika Ratu Isinan. Raden, sowan kula menika kautus Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Joko Amijaya. Supados ngaturaken nawal kunjuk wonten ngarsa paduka pramila monggo kula aturi tampi Raden. Sri Sanga Bagus esmunya kang kamanungsa nira lere koti kalwangan tiyan lono kungas. Sangat bagus esmunya kang kamanung saniro liring berbudi bawa mangkono. Sampun nampi dereng dereng lalayangi pun budi. Waduh, wah kudu golek iki, wah kok sih tak golek. Waduh, ngeprintong fotokopi riye. Inggih. Kula pun butuh flash disk. Nggih. Hahaha, ratu modern padiane. Wah, hey. Dos pundi malah wonten Bapak Anglosuri jujul anusuli Koko Prabu Mandura suraos sing kintoko Nalindra ing Tanjunganom nyuwun yen to Yai Paduka Punwara Sembadra badhe kagarwa Prabu Angka Wijaya menawi kula angekahi madukra badhe pun damel karang jingga Koko Wela dalah jiatan iblis parat. Hey! Lerpeking jagat panus maning jia jalan iblis
Kowe jenengmu sapa mau? Nggih, kula Prabu Gluduk Ketiga Bosok kowe. Nek kowe durung tepung aku, tepungke wae. Aku iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Yo. Kepernah menapa kalian Raden Najawa lah setan. Ratu ora tau mung maca layang kabar. Iki kadange sepuh Sembadra. Hei, Prabu Gludo Ketiga. Kowe dikongkon karo sesembahanmu ngatur kelayang. Ngerti yo? Serasane apa? Waduh, nyumagaken. Nanging saking penginten kula menika layang penglamar. Yo. Kula layang penglamar. Ngerti yo? Ratu Gustimu bakal ngayunake Wara Sembadra. Mongko kowe ngerti dhewe, Wara Sembadra iki wis kawengku karo dening Nyai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbini pitung sasi dapurmu ya. Rungokno gobokmu. Ning apa Ratu Gustimu iki uteke nang dengkul ye? Ing atas wanita wis diwengku garwa lan wis nggerbini kok bakal diayunake bangsat elek Prabu Gludug Ketiga. Waduh, perkas menika nyumbanggaken. Bakenipun kula namun dipun utus lan kula sampun dipun paringi purba asisa. Menawi Raden Arjuna ngekai kasatrian Madukara badhe kula dadosaken segara kepiye? Wah, setan las dimenungka angke elek. Apa ora ngerti yen to bodho kakangne Wara Sembadra? Wah, jele urip kowe wani ngancam tungkak kowe. Woi! Setan, ayo maju kene. Wonten lepatipun Koko Prabu Baladewa, kula ingkang nyunaken pangapunten Yai. Inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah Koko Prabu nilar tata krami. Inggih Koko Prabu, mboten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagun lagianipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati menika kados pundi lampahanipun malah pimbuh peteng kados